Wis entek. Dijal garane pecah. Ya dhewek iki engko dikurangi rega. Sing ora pecah gara 10.000. Nah. 10. Berana? 10. Nah. Iki jane aku anyang-anyang tak pampet. Arep golek kathok nggo tambah anyang-anyang nang ndi. Kathok asisten. Kathok iki lho. Kathok asisten letek ya. Lekan. Ya kathok ngepir-ngepir dinggo. Kathok kok sekok. Ngepir. Yes. Parah. Sebelum. Mau pecah ta Mas? Ngerti ta Mas? Tak tutup ada. Sing pecah garane 5.000. Tak kurting 5.000. Bayar. Pecah. 5.000 ya enteng to. Wes pecah garane kok. Peng. Wah ya wis. Oh iya Mas, Manggala Yuda. Ngombe meneh. Ngombe meneh. Ora tak iklanke. Dite. Ora digagas pabrike. Enggak ada perhatian mbok ben ngombe tok ngono wae. Dite sosting. Ya gorok. Wis. Krungu suarane gendang, tung mbokmu. Yo. Iso imah. Bojone mae Koko. Mae Bantul. Jenenge Koko ya. Nek nyanyi ndesyar ngono. Krungu suarane gendang, tung mbokmu. Itu Pak Cemplon. Pasar Bonyokan Jaya. Klaten bersinar. Jatinam Jaya. Pak Cemplon bahagia, pembeli senang. Padha senenge. Sing tuku seneng, bakul seneng. Sing tuku untung, bakul untung. Termasuk hadis Nabi. Ya ta? Ya ta? Ngono. Ada orang ngapusi napa enten. Rengono suarane gorokku. Piye kabare? Penak jaman biyen ta? Rengono suarane. Piye kabare? Tasik penak jaman biyen ta? Ya penak saiki wong biyene den njaluk wong tuwa saiki golek dhewe. Ana. Bisa nguneke paing gorokku. Ayo. Aku rabi kok. Mikir sithik. Hais, tol. Meneng ngono kok. Kamu takut gak bingkong. Kau ban kempes. Oke, mau kuwi terus. Hitung 5. Hitung 10. Sita, seket, 80. Ini sih di Pak Ramil kita. Tapi ya bagus itu. Pinter gelek dia dipilih ibu. Apa kenal ya? Hah? Ora. Nek ibune ayu arep tok ijoli gorak ngono. Ya ora. Halo Mas, ada Mas. Halo, dadah. Suara kita nanti Mas. Wah, biasa nukani suwe wae. Wisemu kandhanan mbakkan tuku. Tuku apa? Kandhane ra tuku. 75. 70 sita seket 80. 35. Terakhir 35.000. Anu mah. 35.000. Belah dalah bojleng. Ora ono ling ngajeng. Bumi gonjang ganjeng langit kelap-kelap. Katon lir ginjange ngalis. Anam surata. Truk. Pamit. Laris ya, Dik. Masih Mas ya. Sebalina tuku nah. Oh. Gara. Kira 35. 35 ya. Kowe gelem 35? Ada men. Wis isi kene. 35.000. 35.000. Ya kan? 35.000. Ana. Kameramu ganda sing cilik ngono. Laras sing cilik. Iki iso enggak. Yo, sesuk tak tuku. 35.000. Iki dina lagi iki wong ayu kah tenan. Wis. Kaya ayu kaya. Oke aku dina. Apa Mas? Ojo ora ora. Kabeh tak tembungi ra sing entuk jare nganyel tenan kok. Apa aku ya kurang bagus kok. Bagus kok tikus. Tok ya ajiku semar mesem jaran goyang lah terkindil-kindil. Ini karo bojo galak wedi aku. Buka ye. Hus. Tanggor limbat duntal sakadae. Lah kuwi limbat kok.
dulu. Iki selamatin deki ceng ngono. Limbat apa limbat ya ngono, limbat geleleng kok. Udah uduh ya. Nanas gatel ya didol. Ki wong jeneng. Kok lho. Kandake lho. Nanas gatel ya didol. Mas Maulana lho ya, sayang istri. Bagus. Anyar. Silat. Hais. Kenceng kae. Dadi 100. 90, 80, 70, 50, 30, 30, selawe, 20, molas. Pabelar olah 10. Ngacung. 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 Ngene wae. Ngacung ngene. Duduk kasir. Duduk kasir ae. Mak duduk. Duduk kasir. Ada tapis tuh. Ada tapis. Langsung Mas. Besok bae. Besok men nggih. Kliwon. Kartu ngoten Mas. Oh, tak kira ndelok tok. Padha meneh. 10.000. Wis ra ono? Oh, tetap gelem tanggar sing pengalaman kok ngono. Ayo. 10. Ya iki dite-kita. Hai. Moyo. Nah. Iki 2.000 nyonya. 2.000 ya. Wis dadi 4.000 to. Gue tuku dawet yang weteng rentus. Celeng ngono, wis setahun numpuk 200. Grandeng. Santai ya. Ya lagi aja bisa entek ya. 10 meneh. Bayar. 10. Rano. Ganti. Ngene Mas. Sini serang nang mari. Silat mereka 3 koloso. Landep men. Landep ae untuk bajing kok ora landep. Ngan piye ngawur. Ora ajar. Ngono iki. Bajing kok bajingan piye. Mbahmu kuwi. Mbahmu kuwi. Ya lho iki. Untuk bajingan dari. Adine barang kok ya. Dipersani petange barang malah ngundake ra bener. Ya ora apa-apa Mas. Nyatane. Pecat iki. Ya apa nyatane iya. Selawe, 20, malas. Iki rak sini 10 potong. Silate ya. Taman teramangan ya. Aku ndelmu tembus pandang lho Mas. Ana tembok sak mene kandele, jarak 200 Ada meter. jendelane. Tenan, kowe pas ngene iki, aku ngerti lho Mas. Tenan. Cendela padahal pandel, kok cendela tembus pandang. Lah kok cendela ra ketok. Jenenge pintu kayu jendela kaca bojone ayu becane kanca. Penak kancane gelibet ra gelem rabi dhewe ra nuno tok ra udu. Ra gelem udu nuno tok. Uji te sawi. Telek. Telek cekeleng, cekeleng. Lah kuwi Sudah. Kono 10 ya. 10. Iki 10 dadi 20. Sakala balola pitras molas. Pabelar olah 10. Silate delik kaya 10. 10. Ngerti. Tak didit ngerti. Tak didit ngerti. harga sulapan. Ya ya tekati 10.000 temenan. Sang silate sulapnya. kan. Ya. 10-nya wis penak silate. Wis. Ayo. Silate 10 biji. Sing meranggo silat kamu geblondrang ya. Salah ngajeng ya. wis lunga. Ayo. 10 biji silate kita cek. Aku dikira ngapus. Kulo mboten ngapusin arah pepet tenan. Katane bojone kancane kancaku seneng karo aku. Aku jak selingkuh mah. Dosa. Nek kunangan dosa. Nek ora piye? Wis kuat. Ora ya, Bu. Aku dosa ya jengkel. Aku sesuk mesaki aku. Mesake terus gelem. Gelem pisan. Cuman aku jadi sayang. Sayang. Ngerti-ngerti ya. Selamat. Selamat itu kicen. Selamat Ji ya. Mari ketiker ya. Ngene ngaceng. Apa ya? Ji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. 10 petang jane 10.000. Cuma 10 kutine 20. Yo, kabeh bayaran 10.000. Silate melu 10.000. Sama. Apa? Sopo kan? Kok suara ya? 10.000. Kok krungu suarane rene wong apa siluman ya? Adunganane gendung. Aku dibilang mina syaitan dirajim. Jauhlah kami dari godaan setan yang terkutuk. Bablas. Nang pocong dungane. Aku dibilang mina syaitan dirajim. Lah ora lunga iki. Hah? Lagi upangan. Lalu kok setane uang ora lunga. Ada 10.000. Tak silate. Lha kemana? Wela dalah bojeleng-bojeleng. Ini tas pen. Kena nggo nondo susu cap gocek. Bojomu lagi turu ngoro. Tondo. Murup. Tangi turu padang. 35. Lagi ngoro. Tas pene bolak-balik.
30 selawe 20 molas. 14 12 10. Ngamalu pitu 5000. Ngamalu pitu 6 5000. Mangayu. Sawa. Iya. Muna dalas trage. Mangayu. Mangayu. Sawa ne. Mangayu. Rane ta. Ah lemes sah. Dasarang ya. Selamatin tekicengnya sih. Ngoyot kok. Sis. Lagi setia lagi gitu. Ajudan setia lagi. Adine kok. Adipe. Ade niri. Ora kuat ilmune. Ade niri. 100. Sis. Citek terus. Ayo, Mas. Mas kuwi bojo punten ta, Mas? Lah sunatan ning kae dira tiga. Genah ke ya. Nah, yang penggenaan ana udu karwane ngono lho. Ya, 100 sarma. 90 80 70 swidak 50 30 30 selawe. Tukunen. Selawe. Selawe. Kali gor 20 loro. Toh. 20. 20. Tukunen. Ya. Ya. Sekaleng. Arma. Muter mbahmu gitu. Tukunen. Baiklah dalaran oleh ngacung dah. Gorok ra apa aja. Harus spidol. Ya kok spidol. Ngantuk. Lindur iki. Ora ngantuk mikiri bojone kancane. Teh. Swita. Ane bos, Swita. Nek ngelapi pip motor aja nganggo kathok kolor rusak cat. Mosok ngelapi pip motor nganggo kathok kolor cate rusak lho ngene iki lho. Ngelapi pip motor nganggo cate rusak. Berarti ku ya kuwi. Heeh. Gare tanggane dinggo. Gelap. Ya men. Penak. Sis. Itu baru sing calongan. 50. 30 selawe 20 molas. Belar olah sebelum. Jane sing delok ora kepanasan ta. Kene ya kene. Kene ya. Sebelum. Tukunen. Nah. Tukunen. Ben banganan delok dagelan kirun kae bayar entek akeh ya. Hanya kene ora bayar kok. Arep tengah jam gratis. Delok kirun bayar. 100. 90, 80, 70, swidak, 50, 30, selawe, 20, molas. 14, 12, 10. 10. 10. Hah? Mangai, Bu? Ojo. Itu piro mo ya? Loteng sik no. Sing. Wah. Oke. Atusane ketok iki. Hah? Atusane ketok. Atusane 8. Ketane, lah ada oke ya, Bang. Pen Yo ben. Pengen jaluk ta we? Wis. Rebut. Rugi. Kali. Kesawat gak ketenan. Nanas gatel ditel. Nanas gatel ditel. Ayo, mau bagaimana? Gue suwe rak ya payu. Daerah betasing delok, Dek. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mas, bojone disayang ya, Mas ya? Nah, disayang bojone ya. Aja diketak-ketak lho. 100. 90, 80, 70, swidak. 50. 30. 30 selawe 20 molas. 14 10. Ayo, telu lho. 10. Telu 10. Dicek sik. Iki